Takkan ya Prabu. Kadangmu padha warandena becik bisa amenwa baris kang prayitna ora pangliki nak Semar to iya ora lali karo aku sing dilane iki apane kowe sapa aku kawan tunggul manik Semar apa bener arep dadi Ratu Prajandrawati? Ya. Kepara nyata aku sing dadi Ratu Prajandrawati. Aku diweling karo Kresna, diweling apa? Kowe kuat lenggah dapur, ten kuat nampani sikil kowe. Wah, ngejak padu karo aku ya. Wah. Nyat langening kalangyawan aglara pandamun sareng yen mriku kono ing sureng sorote panpadang jebul Bathara Guru iki iya Kakang Semar kuwi membo Semar iki mau aku sing dipendhita iki mau Bathara Guru kowe kok membo wujudku iki karepmu kepiye to Bathara Guru wong Nyemak ki belanjane pira lah kok saingi apa kurang akeh belanjamu ning Dewa kuwi iya kebanget olehmu ngetawa Bathara Guru banget oleh wangkara murka tu mindakmu Manik Maya mengko dhisik Kakang aja salah tampa anggonku mimba dadi Semar mau ya mung labet kanggo srana ngenteni marang timbuling Kakang Badranaya awit yen sira Kakang ora tumuli manunggal karo Pandhawa mengko mundhak kesuwen oleh negara ketaman bebendu ya kali manunggaling Kakang Ismaya Kresna lan Pandhawa mau diajab bisa dadi jalaran sirnaning angkara murka pulihing kahanan dadi tentrem murah kang tinuku tukul kang tinandur negara bisa kuncara kaya kang wis-wis ya Kakang Ismaya oh iya Manik Maya yen ngono sing tok karepati aku nedha nrimo muga mandi ucapmu Gusti ngijabahi negara kita hingga pentas sapa petandang iya Kakang kan wis pono ayahanku aku nyuwun pamit bali marang kayawangan Junggring Salaka ya Kakang Ismaya iya Bathara Guru donga dinunga Manik Maya Kakang Semar aku ngaturake panuwun dene Kakang Semar kapareng ngedangake pateng Kang Semandang Prajandrawati iki Kakang
Inggih dawah sami-sami sinuwun. Sumrupa Kakang Semar. Anggon Kuljeng karep kuwi ya mung labet ngupuhi para Kakang Semar. Lah enten napa kok ngantos madosi kula? Kakang wis dadi ubayaning Kresna. Kresna ora bakal bali lenggah dampar Ndarawati kang wis rampung dibangun. Lamun ora di pangestuni dening Sang Pamong Agung ya Kakang Semar iki. Mula Kakang Semar, aku nyuwun pangestuning Kakang Nayantaka nggonku bali marang Praja Ndarawati tansah pitayan rahayu ing sambikala ya Kakang Semar. Inggih sinuwun. Kula dalah para kadang paduka sedaya sami nyuwun wonten kersanipun Gusti Murbeng Gesang mugi Prabu Kresna pinaringan bagas waras. Dirga yuswa kapan umur ingkang tutuk saha barokah. Kiyat momong kawula paduka sedaya. Saha kraton ingkang sampun purna kabangun menika wau dados sasrana ngladosi para kawula ingkang sami betahaken pitulungan paduka kanthi rancak tuwin lancar. Saha saged kangge srana minteraken anak bangsa. Mono Kakang inggih, ayo ndak kanthi lenggah marang Praja Ndarawati sawetara ya Kakang Semar. Wah, ditut ki kaya jebul malian kabeh. Aduh geblasuk meneh lelakon iku. Tak kira kuwi tenan tibake dudu wah. Wis akeh sing barang palsu. Nyilakane jal. Ora ngamuk pungkul para ayo. Werkudara ana apa Katiwiya njaluk Patining Semar ya padana. Wah. Nuwun Ndara Werkudara. Ampun wuru dhateng Bantayuda nggih, Gus. Margi pepalang sampun sirna, memala sampun kendhang, kantun manggih rahayunipun Kakang Semar iya. Dene wos sing gati lampahan Dwaraka Binangun menika nuwun sewu pun sempat namung atur pepenget dhumateng para pangarsa, para pamriksa tuwin para miyarsa inggih menika sepisan kedah ngagengaken raos kasepadan sampun ngantos gampil pitados dhumateng tiyang ingkang membo-membo ngaku Semar badhe ngedukumba setunggal-setunggalipun. So malih ingkang kaping kalih wonten tiyang ngaku Prabu Kresna ingkang badhe ngicali kekiyatan dasar negari Ngamarta ketitik badhe ngubur jimat kelima sada. Ya sami kala badhe ngicali dhateng dasar kita negari ingkang sampun kawentar sampun dipun cocoki dhateng Sumarga sanuswantara menika. Lah sebab menapa kok badhe ngubur kelima sada ing pamrih supados ringkih kekiyatan Ngamarta, ringkih imanipun tiyang Ngamarta. Dene ingkang wekasan sampun kabukten wong salah mesti saleh, wong temen bakal tinemu.
buktinipun kahanan sing sarwa palsu bakal mesti konangan kados patripun para guru kan kala-kala wau. Sampun sami semingkir awit saking tumindakipun ingkang boten leres. Menika mugi-mugi kahanan kawaspadan kaprayitnan lan pepengit kala wau lumebar dhumateng warga agung ing Tangerang Selatan mriki utamanipun para warga Polri ing Polres ing Tangerang Selatan menika nggih Ndara. Iya. Dene pungkasane atur kula ngrumaos sak kadang nuhun wajib kathah kirang saha klepatanipun kunjuk dhateng Bapak Kapolres ing Tangerang Selatan semarambah para pamirsa tuwin para miyarsa pun semar sak gotrah nyuwun gunging samudra pangaksami. Sabdaring ngringgitan Tangerang Selatan tansah manggih hayu-hayu ora hayune sekala. Monggo pengatur kula monggo sami santi. Sepisan merdika tetep merdika salaminya akhirul kalam wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saka buah bakan joget pada syukur marang pangeran. Sumangga Ndara.